Den Mas. Apa? Kula langsung mawon nggih. Piye? Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Aku ora tok kandhani, aku wis pirsa. Napa inggih? Mergo aku kroyo-royo tengah alas dalan gunung tak unggahi mergo aku ditundung karo Kanjeng Rama, mergo aku ora gelem arep dituke sliramu ten. Ing menapa panjenengan boten kersa kalian kula to Den Mas? Mergane aku kuwi durung cukup umurku. Menapa inggih panjenengan yuswa pinten to? Yuswaku wis 17 taun. 17 tahun ki wayahe adu. Wayahe didu. Adu gambar kok piye? Adu maksudnya Dan Mas Broto kok adu gambar. Ada cilik. Uwel kok. Jenengan seneng uwel. Wol. Uwel adu gambar diplek. Ngerti wol barang iki mesti kulon praga iki. Lah ya Cen, Heeh, ngerti wol. Ya, Den Mas, kowe tak eling. kula menika kirang menapa to? Kok panjenengan Kowe boten kok kersa ora kalian apa? kula? Ayu ya ayu. Nggih. Heeh to. Lemu ya turah, ya to? Lah iki mulane kula kan empuk enten lho. Apa arep golek sing cilik-cilik ben atos ngono? Ora. Aku ki bangsa empuk-empukan wis ora seneng. Lah panjenengan seneng ingkang kados pundi? Senengku kuwi bangsa Apa kok tangane ngene-ngene? nek kenyil-kenyil ki apa Mas basane? Ya sing empuk ngono. Ya sing empuk. Sing empuk. Iya. Kula kurang empuk pripun to Den Mas? Mbok Lah, jajal, lah, kok- mbok jajal dicekel. Apa? Madep rono? Siap.